mangsa kok ya ora ya wan tung gentak gentung alah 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 ora patek marem iya alah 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 ripun bapak oming remat lah oh nek maju mesti banter ya coba tung gentak gentung luar maju lah banter no mereka kemrungsum iya tak simpan ono kamarku kemarusaan putra petak ngagem racuan petak kaca tinggal ngajeng kula ajri ha iya kos dirampungne lagune bar kuwi kabeh sowan oleh Pak Camat nggih ayo